Blongsong ana sawijining taman kang endah. Panggonane yaiku ing sakiwa tengene pesarean Sunan Blongsong. Menika kembang maesi taman kasebut ana mawar, mlati, lavender, anggrek lan isih akeh maneh sing liyane. Warga dusun ngramut kanthi apik taman kasebut. Mulane kembang-kembange urip subur tur endah. Mawar yaiku siji-sijine kembang sing pinter maca lan nulis. Nanging sipate kurang apik. Dheweke asring ngenyek kembang-kembang liyane, utamane lavender, amarga sing paling mlarat yen katandhingake karo kembang-kembang liyane. Sawijining dina, mawar guyu cekakaan, kepingkel-pingkel ndeleng lavender sen ora bisa maca. Percuma wae, ing taman pesarean Sunan Blongsong iki duwe buku akeh, nanging ana kembang sen ora bisa maca. Lavender diluk kanthi lemes, praupane kang maune abang, sekolah dadi pucet. Dheweke katon susah lan isin banget keprungut selatune mawar. Nanging kepliye maneh, pancen bener sing diomongke mawar. Aku kudu golek panggonan les maca. Grenenge lavender kanthi semangat. Ing ngendi? Hahaha, apa awakmu duwe duit kanggo bayar les? Pandungune mawar kanthi esem ngece. Sebanjure lavender sowan ing panggonan les maca, nanging prayata Prabaya kanggo daftar larang banget. Lavender ora duwe duit sangu samono akehe. Dheweke dadi susah lan kecewa marang kahanan kuwi. Untunge ana TBM Kinanti, panggon sinau kanggo bocah milenial kang gratis. Daine ora ditarik Prabaya babar pisan. Lavender bisa sinau maca saben dina tanpa bayar sare bisa. Usana kabeh kembang ing taman iku bisa maca lan nulis. Dadine mawar wis ora bisa ngenyek kembang-kembang liyane. Tersuwun sampun gelem ngrungokake cerita dongeng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.